wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fa innal hamdalillahi nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Wa sallama tasliman katsira. Raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni minas sholihin. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Syekhul Musannaf rahimahullah, nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Para rawuh ingkang minulya, niki kula nggawa tafsir Sawi juz 3 halaman 1126. Niki mungkin nerangnya bismillahi masyaallah la yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi masyaallah la haula wala quwwata illa billah. Titik. Boten enten al-aliyyil azim. Para rawuh ingkang kawula hormati, riyin nek jemuah kliwon niku sinaosa sing teka wong telu, pokoke Pak Khalid Anwar wis rawuh dimulai. Karena napa? Bar ngisak bodho tahlilan. Mosok mboten kemutan. Ngeling-ngeling ngoten. Pokoke Mbah Tomo wis rawuh, Pak Khalid Anwar pun rawuh. Ngoten dimulai. Soale Pak Sidik dan sebagainya isih tahlilan. Iki kok nek dinteni jam 8. Akhirnya dimulai mungkin dengan istighosa gerutu begrok ngoten. Biyen Pak, biyen. Riyen Pak, riyen. Rumah sekolah niku nek istighosa la ilaha illallah, la ilaha illallah ki ping 100 rumah sekolah Pak. Emut kula riyen ngoten. Riyen Pak, riyen. Niku nek sing ngimami duduk Pak Khalid Anwar, niku mungkin bar Yasin ki cek maca Asmaul Husna barang. Riyen tapi riyen. Bismillahirrahmanirrahim. Ruya wis den riwayatake apa anak Ilyas sak temene Nabi Ilyas alaihi salam. Wal Khadir lan Nabi Khadir alaihi salam iku yasumani poso piyantun kekalihipun nglampahi siam sinten Nabi Ilyas lan Nabi Khidir Ramadan ing dalam bulan Ramadan kula amin ing saben-saben taun Baitul Muqaddasi ana ing dalem Baitul Maqdis.
nek jenengan kepengin pinanggih Nabi Ilyas kalih Nabi Khidir, nek Ramadanan jenengan njungkung ibadah siyam wonten gene Palestina, wonten Baitul Maqdis. Ning kula jenengan kudu ngerti Nabi Ilyas kalih Nabi Khidir niku setengah manusa, setengah malaikat. Dengene tafsir sawi dipun dawuhaken mekaten. Nabi Ilyas niku hakikine Pak, hakikine jenggerenge niku inggile 180 meter, 300 dirok. Niku bentuk sing asli Nabi Ilyas menika. Pun ben gak kedawan, mungkin kadung duwenya kon iki dawa gak teko nggon-nggon niku mengke ngoten niku. Kula amin Baitul Muqaddasi ana Baitul Maqdis. Wis ngoten. Lah kula jenengan nek kepengin pinanggih ora mung rono terus itikaf ndek kono salat teng mriku nggih mboten. Niku gung karuan panggih. Ngoten niku wae. Mboten usah Nabi Khidir, mboten usah sinten jenenge Nabi Ilyas. Wonten riwayat niku Mbah Yai Abdul Hamid Pesuruan niku temon-temonane angel. Ngoten niku. Golek-golekane angel. Sampai enten tamu niku kepingin sowan panjenenganipun Mbah Yai Abdul Hamid Pesuruan niku nek nunggoki sandale panjenenganipun niku supaya iso pinanggih niku suwene 1 wulan. Ngoten. Dadi niku dilalah niku nek pas panjenenganipun miyos dateng masjid napa dateng pundi niku tamu niku dilalah niku ya keblet nguyuh, keblet ising wetenge luwe barang ngoten niku Pak. Sampai 1 wulan niku mboten saged pinanggih. Wi yo enek sing ngono ki mang. Niku Cik Mbah Yai Abdul Hamid. Dene nyuwun sewu Kanjeng Nabi Ilyas kalih Kanjeng Nabi Khidir niku dipun dawuhne wonten sawi niku setengah manusa, setengah malaikat. Ngoten. Soalnya nek manusa niku pancen yo asli manusa turun manusa, tapi sabadane menika, sabadane urip lumrahe manusa menika selesai, panjenenganipun sampun boten dahar, boten ngunjuk gesang ngantos sak menika wekdal. Dadi Nabi Khidir, Nabi Ilyas niku niki dinten jenggerenge nggih gesang wonten kene alam donya, tapi gesange kados malaikat, boten dahar, boten ngunjuk. Nek kula jenengan kepengin pinanggih boten namung golek nggone tok, tapi nggih kudu tirakat tenan, nggih kudu poso, nggih kudu napa jenenge niku melek jenggung ibadah, ya kudu ora ndelok Facebook, ya kudu ora ndelok. Gak betah. Wis niku kabeh kudu dilaki kabeh. Ora betah. Lha wong iktikaf kula kadang niku semerep kanca-kanca jamaah tabligh niku kadang nggih gregeten Pak kula. Lah wong iktikaf sobane ning masjid tapi HP niku disetel terus nggawa handycam, terus nggawa apa sing ditempelke teng kuping gedhi ngoten niku. Nah iki lak ndek omah ae wis rasa iktikaf nek model ngene iki mang. Ngoten. Para ingkang minulya wis ngoten. Lajeng wayah durani lan hadir karone Nabi Khidir lan Nabi Ilyas panjenenganipun kekalih menika hadir musimal haji ing dalem musime haji. Musim haji niku nggih mulai Syawal, Selo, Besar. 3 bulan itu adalah musim haji. Dan kula amin setiap tahun. Wayah tarikoni lajeng kekalihipun menika bertemu, keduanya bertemu. Enek sing dawuh kepethuke menika wonten gene Arafah. Ning kula jenengan sing pun haji kira-kira ya ora pethuk nek Arafah kono. Wong jumlahe wong ya sakniki diperkirakan sekitar 3 sampai 4 juta Pak jumlahe. Wong sakmono kae nglumpuk dadi sitok di ora-ora. Wong kadang golek bojone ora pethuk apa maneh. Sing ngono ki mang wis ngoten. Lajeng wayah tarikoni an arba'i kalimatin. Lajeng piyantune kekalih menika
pinanggih wonten gene tanah Mekah wektu musim haji nglampahi ibadah haji. Para rawuh kepungkur nika kanca-kanca niku sebagian niku nek nglampahi ibadah haji niku haji ifrad. Ngaten. Pancen nek nggone kita fikih niku haji sing paling akeh ganjarane kuwi haji ifrad. Karo dene ifrad niku ya ora bayar dam, tapi yo nek melanggar aturan yo pangkah bayar dam. Ngoten niku. Ning bayar dhewe niku tergantung kalih iso amanah napa mboten. Soale ifrad niku aturane rada sulit. Ngoten bener. Leres nek ganjarane sing paling gedhe niku ifrad, tapi sunnahe Kanjeng Nabi utawi sing ditindakne Kanjeng Nabi menika tamato. Ngoten. Nek ganjarane sing paling gedhe ifrad, tapi sing paling utama tamato. Krana Kanjeng Nabi niku hajine tamato. Ngoten. Napa sing nomor 3 kiron. Para rawuh ingkang minulya, lajeng panjenenganipun gandeng renteng kekalih anggenipun nglampahi ibadah haji. Mungkin wis ibadah haji rampung wayah tarikoni, kemudian keduanya berpisah. Setelah selesai haji ini rampung, terus tawaf wada, keduanya kemudian berpisah. Pada waktu keduanya berpisah menika, wong loro niku piantun kalih niku pada waktu berpisah terus muni ngene, zikir ngeten. An arba'i kalimatin ninggalake 4 pira-pira kalimat sing kita aturaken, sing biasa kita waos waktu istighosah. Apa niku? Bismillahi masyaallah la yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah la yasrifu su'a illallah. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah la haula wa la quwwata illa billah. Wis hadise ngene iki mangke. Unine hadise ngoten niku tengene tafsir Sawi nek kitab kula juz 4 halaman 426. Dene kaum muslimin niki dina memiliki banyak penafsiran. Enten sing nafsiri ya nek wis bar haji wae, nek wis bar tawaf wada, nek iso mlakune mundur kalih nyawang Ka'bah terus muni niki wau. Enten malih sing nafsiri tawaf 1 kali putaran teko rukun Yamani niku terus muni niki. Mubengne sak putaran nek wis teko rukun Yamani niku terus muni neh ngeten. Yo enek sing ngono kuwi. Ngoten. Enten malih sing nafsiri sing ketiga, nyuwun sewu, niku nek wis munggah tenggene bis ninggalake Mekah lagek muni niki. Ngoten. Enten malih sing dawuh, enten malih sing nafsiri pada waktu kula panjenengan upamane besok teko kono niku terus kepethuk kanca-kanca berpisah. Nek teng mriki berarti nek cara sakniki, nek teng mriki berarti wonten gene gor. Nah, wonten gene gor niku nak terus pisah mulih nyang omahe dhewe-dhewe. Lah niki dipun waos. Lah sing bener sing pundi terserah kowe. Wong ngene hadis pokok ngono ki mang. Wong ngene takbire sumbere pokok ngono ki mang. Dene jenengan arep gawe sing model piye sesuai dengan penafsirane panjenengan dhewe-dhewe. Wis saiki rasah mumet ae nek cara Pak Ajir dilakoni kabeh ae. Oleh. Asal napa mboten? Oleh. Wis dilakoni kabeh ae. Dadi nek wayah tawaf saubengan teko rukun Yamani muni ngene neh, muni ngoten neh sampai ping 7 to berarti. Mungkin nek wayah wis rampung hajine terus tawaf wada ya muni ngono neh. Engko nek wis ngono numpak bis ninggalake Mekah muni ngono
meneh. Mungkin nek wis teko tanah air, nek teng mriki umpamane tenggene gor arep pisah karo kanca-kanca sak regu, sak kelompok, sak piturute, terus muni ngono nek. Nek perlu mudhun saka nggone napa Juanda berpisah karo sak kloter kan beda-beda to sak kloter niku. Kadang-kala Kediri pundi jenenge Blitar kaliyan pundi ngoten. Lah niku berpisah pada waktu tenggene napa jenenge niku bandara. Teng bandara. Kan cek nglumpuk sik tenggene kapal. Sukalilo. Lah niku mungkin berpisah numpak bis dhewe-dhewe sing sitae nyang Kediri, sing sitae nyang nggone Blitar terus muni ngene iki. Nek wis ngono berpisah sak rombongan saka Kediri iki misalkan niku terus muni ngono nek. Lah jenengan ngamane kabeh ya monggo. Wong bareng pancen penak Pak. Telone goreng ya dipangan, ote-otene ya dipangan, gedange ya dipangan, kopine sak gelas ya entek. Ngoten niku wau. Terus kleone ya entek, mengke sak piring ya entek pisan. Alhamdulillah. Cocok napa mboten? Cocok. Wis dilakoni kabeh nggih. Ngoten niku wae. Para dadi ngeten, sakniki ngeten. Kok kalih Mbah Romli Tamim niku terus didadekne Istighosa, dilebokne teng Istighosa kula jenengan, awake dhewe nek muni bismillahi Masya Allah sak piturute mbayangno awake dhewe rampung selesai ibadah haji. Wis ngono. Ngono dadi carane ngoten niku wau. Berdasarkan napa sing diterangne wonten ngene tafsir sawi kala wau. Kula jenengan kudu iso ngono kuwi mang. Wong nek donga ki awake dhewe niku rampung donga subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kuwi joko wae, ya wis apa enake ngono kuwi ae. Aja kok rubah subhana rabbi. Ngoten niku wae. Mantep Rabbi. Ya oleh mboten napa-napa. Ngoten niku. Lah nek rabbika nyandi parane. Ayo. Subhana rabbika. Kane niku nyandi parane. Kan bingung nek sampean. Maka wacanane subhana rabbi, maha suci pangeranku inggih menika rabbil izzati amma yasifun. Oleh napa mboten? Oleh, tapi nek iso aja ben panggahe subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ning kula jenengan kudu roh sejarahe. Njing nek enten napa kesempatan malih kula aturke. Niki mengke sotone selamat tetek ngoten. Wedange pun telas to? Iki jajane wis entek niki. Dene umpamane sithik jero cibuk ya gone nyang jaba. Para rawuh nawi wonten kepatipun atur kula nyuwun ngapunten dumateng panjenengan sedaya, dumateng Pak Suci sekeluarga. Nek ngomong sak karepe dhewe. Nyuwun ngapunten ingkang kawathah wabillahi taufiq wal hidayah. Waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.